wae lho. Wis tak balekke apa sing dadi karepe. Oh malah ngoyak mesu. Oh anak. Ini bali ya to. Wah, Ming. Isih nututi aku to. Wah, tak mayu wae kabut. Ming. Koyo niki mau mlayu tekan kene. Berarti dek mlayu gendring pediar aku. Ah, diteni ya. Awas kowe, Min. Aku bakal nututi. Padake wedi aku. Ora wedi. Aku tetep iso nututi. Tak nututi mlayumu. Dados sing mlajar ngetan iki wau Dik Jimit to. Lah ya nggih ngertos to ya. Kelingi sampun matur nuwun kula ajeng Mbak Yatun. Wah, nggih dak mboten ketemu. Enten napa to Mbak Yatun? Wah, Jan. Lah kok esuk-esuk wis doyak-uyakan lho. Anek lumrah iki sing doyak-uyakan iki cah cilik-cilik dulanan. Jetungan, gobak sodor. Lah kok iki wis sepuh kok oya-oyaan lho. Jan, Jan. Is. Titik-titik SW. Pitakonane menduwur, kok menduwur. Mengisor 5 kotak anak wedhus jiro 4. 5 kotak anak wedhus. Aku ngerti Pak Dek. Wih, kowe Gus. Apa mau 5 kotak anak wedhus? Apa? Ngerti aku. Apa? Cempe. Cempe, cempe. Wih, bener Gus. Iki mau Pak Dek, iki agak ngiling-ngiling. Anak wedhus ki apa? Ha kok kowe malah wis ngerti? Loh, kowe iki ora sekolah apa wis mulih? Diterus kene wae Pak De TTS. Lah pitakone apa? Pitakone Pak De iki wangsulana. Kowe iki isih nganggo seragam. Lah kok yamine wis tekan kene? Ndi korane? Mengko sik ta. Saiki iki jam pira? 8. Jam 8. Lah ya kok wis tekan kene wis mulih apa ora mlebu? Lagi pelajaran bahasa Jawa. Wega aku, wega. Gus, Gus. Lah wong kowe iki mau mbatang TTS bahasa Jawa. Wasis. Bener. Lah kok pelajaran bahasa Jawa wega lho. Ngopo? Lah iki kon crito ning arep kelas wis bape. Kon crito? Arek yo malah seneng to, Gus. Piye Pak Deki? Lah yo seneng to. Lah nane mek diseneni. Lagi nyenani dengar kelas nih. Terus? Lagi yosen tak aku. Oh. Mulai gue. Loh, Gus, Gus, Pak Gus. Karena yang di Gus. Mulai. Ojo-ojo ramung bagus dewe ya. Apa malah wis do disirik ya. Ulangan basa Jawa ning sekolah iki. Is. Atau ini awake jeluk ning playune banter. Buaya. Bisa nyelip aku barang. Tik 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 tik. Wes. Tinggal dene. Wah. Lah. Dalame Pak RT iki. Edum. Wah. Edum. Karang yo kae wit-witan. Tur wit-witane temoto. Wah, wis. Awane yo, wah, semilir. Sejuk. Pindahan lho.
sepi banget. Pes. Tinggal turu. Yes. Aduh. Sopo iki iki? Lek Jimin to. Angger mrene kok mesti turu. Sejat. Bapak tindakan ta ya? Aduh. Weh, Lastri. Pak. Wis bali, Nduk. Ambek e mawon, Pak. Iki apa ta iki? Dek Jimin ta iki, Nduk? Nggih, Pak. Kula dateng wau sampun tilem ngriku niku. Wis. Dek Jimin iki ora mung pisan pindho, Nduk. Angger mrene, tengok-tengok nang kene, semilir angine, liyer-liyer. Anjur bablas ngene iki. Ah. Mau ki malah anak iki saka kene. Lah sinten, Pak? Bagus. Anake Dik Jimin iki. Lah kenging napa? Mulih wegah sekolah mergane pelajaran basa Jawa. Kon cerita, ajare niki mung diseneni karo gurune terus kok. Sebabe ora bisa basa. Lah kula rimene niku aman sangat pelajaran bahasa Jawa. Bener kuwi. Gurune niku nyenengke, Pak. Sinau ning kalian dolanan. Kuwi ya lucu kok, Nduk. Wong sinau kok karo dolanan, ayo ora bisa. Wis saged, Pak. Umpamanipun mau. Pak Dik. Weh. Mamaku tutupan, Pak ran omah. Ha iki kok bapakmu turu nang kene ngono kok. Wis mesti tutupan. Wih, glo ngorok kuwi glo. Pak, tangi, Pak. Aku tekan omah lawange nepan, langsung mlebu omah. Tangi to. Pak. Tangi. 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 Pite wis tak balekke. Pite iki wis tak balekke. Dik Jimin. Nyawane diklumpukke sik. Lindur kowe iki. Weh lah kuwi. Pak RT. Yo yatun. Yo yatun piye? Wah, toles. Ameng udan sithik kowe kok ya. Pite wis tak balekke. Gut. Iki piye to? Lah kok wis mulih? Njuk tekan kene barang rung tak petuk. Aku bolos, mulih. Wah. Mbok yo jasa bolos. Sesuk dadi bodho kaya bapakmu iki lho. Dik Jimin. Anakmu ki mau bolos. Nggih. Mergane pelajaran basa Jawa. Lah nek SD ku mbiyen ki pelajaran basa Jawa ki nyenengke banget lho, Dik. Nyenengke ki piye? Ora gone Mbak Lastri nggonku ora. Bagus. Anakku sing paling ganteng dhewe. Nek guru nyeneni murid, kuwi lumrah. Ning sing ora lumrah kuwi nek guru nyeneni murid. Dong, Dik Jimin. Aja sembrono lho. Sembrono pripun to, Pak RT? Kabeh kuwi mau basa Jawa kuwi mau. Nggih. Aja mung dibruk tok ning gurune. Terus ning awake dhewe ya kudu melu cawe-cawe. Oh. Hah? Kaya Lastri anakku iki lho. Basane bisa mapan. Nggih. Ora mergo mung saka gurune tok. Terus ning ya saka aku bapakne. Lastri nek nang omah tak ajari basa Jawa nganggo tulodo. Oh. Tegese aku ya nggunakake basa Jawa kanthi mapan. Mbak, Mbak, biyen nggonmu piye carane ngajari? Nih. Piye, piye? Nganggo cangkriman. Wah, nganggo cangkriman. Ya saiki dicoba wae. Oh, iya. Aku tak ngadek kene. Pak. Jumeneng mriki, Pak. Bapak ning kene. Nggih, tengah mriki. Terus piye? Dik, pinggir kono kae. Nah. Aku. Wah. Aku. Kula yurine nggih. Walah, ning arep golek penake dhewe. Wis oh, kepenak kula. Aku ngomong ngokone. Bapak, basane nggih, Pak. Aku basa, ya. Dik, krama inggil ya. Krama inggil, yo. Aku. Aku. Kulo kromo inggile? Dalem. Wah! Pinter kowe.
pinter, masih sip anak kulo.